Astina Maha Prabu Duryudana Harining sumratu utara kang kapareng kalunan ngandika Dina nirga punang suram surate tanah adang Puspita mawe adot sekar winas takadon pungas dan mawe Mangus omyo ngambang Pati karnani kaswase Andita kang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang angkat saping tawang susu angin kang tinggone Ulang awit namastu Purma Sidram Aum awit namastu silat Bring diwang jagat karono Sirang tondo kasih sanding bisono Sono sinambung langit kula pestu maksih Restantun lambaing budo Sinantoro tutur Katelo tetulo tulat Bororating baratiu Winursita ngupama paraming niskara Karadudu biyek jaman Purwa Pangya tekap Musananang gupita Piradaming lo tumangsa kawasan gupita taung renggeng Pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung Panggunggung sang muruweng goto sidebyar Tumatining wayang Purwa Purwakaning kondo Linarik nututing basa tuweh kuno ngemusu rasa Yeni naras kaya karaos Mulai seru angrusa mandi
kula diri rasa ngrumangsa angrumangsani lir jalma ilakaca jareh wis kakup ceng carita bejo wis gumelar jroning pagliran ya iku jane miksani pagelaran ing Purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kinur bukut rateng kawasa sahari ratra ngedri bawon purwanteking dosina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan pangkar tumangkar kaya sini rambun kaya jawapating grembyak dadi padha kutu-kutu alang atoga burun wono yang burun duwe dadi prana tanpa wijalan padang tramangan sinari sang Hyang Retnawi ingkang arsa mertawani jagat gogong jagat wetan tumunggung-munggung munggung kalingan pukrabang merangka lamun kang saya dilan-dilan to bumi saya tanggu sebelum sang Hyang Arka katon sama belakanan ngabang esmu jenar ngapurbawan sinari sang Hyang Basanta tanam to katon ijo ruyo-ruyo amangku gunung ingkang biru moyong-moyong pucung gunung Kinumulan Gendanu kasirih Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangusa laing kawula dasih dene rasa ngopi buka karep Tegal Sawahe angluhur silur tatanem dote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi sang Hyang Arka dangu sayinggil wis katon melok sinaring jagat ringge blapapat lor kidul tan kulon sinaring jagat kang samyat bodyata rebati jaraban kukuwung parandritatan wonten ing ramadhani kekuwung praja negari ing Astina ya negari Gajahaya yang Liman Benawi yang Kuru Janggala abanjur kenal pambukane kondo sarati bangke rono negari Astina dumadi saking pulau-pulau bebanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra bintang langkut kang tanpa wakut pegating manunggal kapal untuk uruting Cakrawala maneh-maneh cakrek ing pawisik sawane kreping jurang corong kinepung gua sirung kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelar garis pinggir tanem tuhang rembuyuk royo-royo karang kitri rewe-rewe ron klopo bumi subur pasiten mawur satengah trandur pangkar tumangkar kaburian dadi gunung-gunung bepanjengan ngrangsang langget lenggak lenggok lambai tuwin mijil saking sendang bening tirtani iline pinara para mlengit nampi wadhuk bendung-bendung kinarya ing sawah yang pategalaning nara kesma mokal pangling tanah bebesan ana bumi sak sajengkang selo sedaya nandra ingkang merkapi pandem dari siang gelar pasabinan nyaya rukmi sari kang pinangka pratiwi pategalan keplo jengkang ngerbi kudungane ambiyek wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane polo kependem polo kesimpar polo gemantung sadetan kuciwa jinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon aja kaya itu event sansaya angrembuka lamun siang aglaring bangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatan ana calane kandhang agung Nanjing Malang lapet tebih saking tindak Dursana Cuti samya sahiyak saeka kapti akari luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astina ana ngimbange gunung kanggo reksa merestari runtung munrun rah tumerah jati dadi guru-guru garing umuman langkung-langkung lamun tinalite sampun samya sameting sesanggeman saben tebih saking tindak sinansaya wedha nutwanane muman sinamatan daya dinayan suwiji wis mapan satu jejeban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging binasake nalika semono garing ngesta lagi manjik marang jaman kecana panjang munjung pasir pawukir roh jinawi kemah ripah kartototota raharja dasarnya guru kang gedhe bori padang jagat dhuwur kusi turta adukun carane turta kasusuring manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negari Ngastina wenangé Raden ucap adasa namani Sanata dasa 10 nama semestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya Sanata Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Suyudana ya Sang Kurawendra
Ya sang Dastora Stratmojo, ya Risang Gendari Suto, ya sang Tripamangsah, ya sang Gurupati, Nalindra pepakuning bumi, lenggah sinemu wonten sak madaning dampar kencana, ora mantra-mantra sipating Bathara Yaya, dewaning kasugiyan Sang Hyang Bathara Wirang Wijamantah, binayang bayang sang janing para Hapsara Hapsari, kawis tinggal manggung tanggung Jaka paloro-loro, samya ngambil pancaring kemrabon, banyak dalang harta walika sawunggaling kidang kencana. Dan manggonten ugi lengganokan uta tungguling praja negari yang Astina memasang jaring para kadang nujung ini sepuh anenggi lenggah wonten sak pempekenaning sang nata nenggih pandhita kaliyan kabur kanginan pandhita enggal katon nenggih sang Begawan Dewantaka ya sang Dewa Buddha lenggah wonten sak pempekenaning sang Prabu Duryudana nalika semana Kanjeng ugi katingal pisawanipun pelenggai Pampaten Negari ing Astina nenggih sang Rikyanapati Hari Sengguni ya Arya Suman ya Raden Trigantal Pating Plasa Jenar kajana nujung negari Astina Pandhita Sukalima Sang Tampa Gandurna nedya lenggah rawuh wonten samadaring pasewakan agung negari Astina mengeraken penggalihipun pilenggahipun nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya sang Kakrasana Panteng Pinto Wasi Jaladara Sang Prabu Baladewa mengkaraken penggalihipun Satranja Dipati panenggah Pandhawa nenggih Sang Raden Arya Werkudara datan kantun sang panengah Pandhawa nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka pangono pangrucitan indriya sang ya para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasatato pandenggul datan pasela labet sekathing mursi boy jawi ambutan gendira rontek umbul-umbul kegiterangan danu nyayeng mondeng mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing ngrangkap kaya jati ngarani mangsa katiga panandhine ketingal tidhem jinem madaning pasewakan negari ing Astina nadan godhoan tatana ing ngobah samirana datana wampah kapiyarsa mangsa wananing pradangga nyewa pangling paranggana sigra murwani pangandikan dadu kembang gliwijining pandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan sasongko kumanyar
kang omah emas-emas murung ning langit Sembandering kula ngapurba risangang murbeng rat mring sanane kang mrenganan sing tasih buka kang saweka Sritinan neng pasewakan busana maneka arna Pak Puspiteng Udyono Nyuwang manjra sarwa rukma ranggeng manik nara
Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca leliwaran Laci sireng rate ong Wimbo kakandha mre Kati upeng mak Rota Mando Saparan mangambar kungas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi syukur oleh wong tapa ingkang was amunggul tan mikir pawehing liyan
iku pantes Guranana kaki sartane kawruhana Diwangsuk mono mangadiri ono sasmintaning sun jagat wasaning Bathara dun mangke paman Pati Ari Sengguning Blasa Jenar sampun sawetawis wekdal ingkang putra pun Duryudana ing Astina ngawontenaken parepatan agung wonten praja negari Astina paman Arya mugi tansah kasekecak anggen jagati lenggah paman Pati Arya Sengguni kawula nok ninggih anak Prabu kepareng madukami ji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nok ninggih sampun kadedene mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih namung dereng langsak sampunipun kepareng ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wedha paduka anak Prabu Jaka Pitana mugi tansah katur nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nok ninggih paman Pati Ari Sengguni nggih paman mboten langkung sekawit kula nimbali dumateng wiswanipun kadang kula Jodipati paman iya kadang kula pun Dimas Arya Werkudara kaliyan kadang kula Panengah Pandhawa iya kadang kula pun Dimas Arjuna iya Dimas Janaka ing Madukara iya Pak sawetawis wekdal kula nimbali utawi kula mboyongi angaturi rawuh dumateng praptanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura pamane Ari Sengguni kawula semanggaken sepados maranata tata rakiting kamrajan negari ing Astina dinten sak mrika duwi kula nampi rawuhipun tamu agung inggih mriku Koko Prabu Balarama ing Mandura paman Arya inggih nok ngestaken dawuh paduka menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala dawuh menapa kemawon badhe kula estaken dawuh jengandika anak Prabu Jaka Pitana ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna kawula nok ninggih anak Prabu Jaka Pitana paman Arya iki dun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama sarawuh paduka Koko Prabu Baladewa wonten praja negari ing Astina mugi tansah manggih karaharjan so manggih kawilujengan rawuh jengandika wonten praja negari Astina menika Koko Prabu Baladewa jagat pangestu Kurawayah tur jagat Patendra Jaladewagu tur manggih Yayi Prabu Jaka Pitana kalono inggih keparang pangestu paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nimbali dumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura dinten sak mriku sowan wonten praja negari Ngastina kepareng kula cemathung dawuh Yayi Prabu sowanipun ingkang raka ing Mandura tansah manggih karaharjan kalis niring sambi kula tebih saking rubeda mboten manggal ngatunggal menapa kepareng pudya pangastawa kula suwun saking ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggih Koko Prabu pudya pangastawa tuwin asung pasegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Nggih Yayi. Sampun ingkang raka ing Mandura tampi akare bombong jas manahipun ingkang raka ing Mandura. Mboten langkung. Salam taklimipun ingkang raka ing Mandura mugi tansah katur kunjung wonten ngarsanipun paduka. Yayi Prabu Jaka Pitana ing Astina. Yayi Prabu Duryudana. Nggih. Koko Prabu iki damel bombong jas manahipun ingkang rayi ing Astina. Mboten langkung kasekecana lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura wonten praja negari Astina mriku. Koko Prabu nggih Yayi sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang raka ing Mandura dinten sak mriku Yayi Prabu Jaka Pitana. Wah astaka sumala sila pertapa sumorante awela. Kula nuwun mangke anak Prabu
Anak Prabu Baladewa ing Mandura. Sarawuh sing ngandika anak Prabu Baladewa, anak Prabu Balarama wonten Praja Negari Ngastina ingkang bapa ing saka lima ngaturaken kararjan saha kasugengan. Mugi katur anak Prabu bapa Mandura iki. Boten manggalangan setunggal menapa mangestu paduka bapa Prabaning saka lima sowan kula manggih kararjan tebih saking Rubeda. Kepareng kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk. Oh, iki anak Prabu Baladewa inggih. Boten langkung kula damel bombong. Manahipun ingkang bapa ing saka lima nggih anak Prabu. Nggih, Ibu Purbani nggih. Kaskecaken. Nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun. Ingkang putra ing Mandura, Bapak Bandurna. Wah. Baladewa kakangku. Sarawuh Baladewa kakangku ing Mandura rawuh ning Praja Negara Ngastina. Padha kanthi slamet raharja sarawuhmu ning ngene. Lho, Werkudara iki ya pancen aku Kosik Dimas. Lah kok dadi siadi Jodipati sowan lungguh ning negara Ngastina. Ya sekawit aku ditimbali ana ngersani Duryudana kakangku. Inggih wigati ana ing negara Ngastina iki ana nujung anyar, ana pendhita anyar katon. Aran Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Mula Werkudara bakal suwita ana ngersaning Sang Penemban Dewa Buddha. Ya Sang Penemban Dewantaka. Oh, mangkono Dimas. Ya. Kowe ora kurang prayoga lungguhmu. Ya. Ya. Sembahe siadi tak tampa ora pengestu kowe tampanono. Dimas Werkudara. Ya, tak gegem dadake jimat prayoga nggon mulunggu. Ya. Kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ning Praja Negara Ngastina nggonipun Kakang ditimbali sowan nyaket ana ngersani Yayi Prabu Jaka Pitana, Dimas Werkudara. Koko Prabu, sarawuh paduka ingkang rayeng Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Arjuna iki. Ya, kadangipun Kakang Panengah Pandhawa, Janaka. Sembahmu tak tampa rale pangestuku tampanono ya Dimas. Nggih, sampun kepareng kula pundhiyakari jimat maribik. Ndayanana ing kasantosan pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng weni dumawing bidang rumeketing mredaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Koko Prabu mboten langkung kaskecakna lenggah jeng andika anggennya rawuh ngadhep wonten ngarsanipun Koko Prabu Duryudana Koko Prabu Balarama. Ya Dimas, kadangipun Kakang Janaka ya ora kurang prayoga praptanipun Kakang Dina Sampeka iki ning Praja Negara Ngastina. Dimas Arjuna. Nun mangke Koko Prabu. Wis kemawon sing andika kaget. Kula biji rawuhipun kula mboyong dhumateng praptanipun sing andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kula aturi rawuh wonten Praja Negara Ngastina Koko Prabu. Saestu kula nyuwun tadah wadana, kula nyuwun pangapunten sekitena kula lepat. Anggen kula ngaturi swambayongi rawuhipun sing andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Mangke rumiyin Yayi, nuwun sewu. Ingkang raka ing Mandura menika sampun marambah makaping-kaping, sampun wungsul wangsul kula menika sowan wonten Praja Negari Ngastina. Tan wanding mangke kadang-kadang kula prasata kula tansah ngrengkuh dhumateng praptanipun sawanipun ingkang raka ing Mandura. Nuwun sewu. Mboten wonten lepatipun, mboten wonten kirangipun. Ing atasipun sing andika Yayi Prabu Jaka Pitana animbali dhumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura. Jeriyatanipun pendak-pendak kula sowan wonten Praja Negari Ngastina menika kula ngrengkuh. Kadang-kadang kula ing Ngastina mewah para kawula wonten Praja Negari Ngastina menika kadadene ngrengkuh. Kawula kula piyambak wonten Praja Negari Mandura. Mila nadyan katimbalana wonten ing Wanciratri utawi kula katimbalana wonten ing Wancirina. Tartemtu ingkang raka ing Mandura mboten badhe selak kula kedah ngugemi dhumateng kewajibanipun ingkang raka ing Mandura anggen kudipun timbali sowan wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu iki kasinggihan mekaten ngaturaken panengging tanpa windan. Dawa sami-sami Yayi. Salajengipun mesti mawon damel kejut guragapan manahipun sing andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Wonten kula aturi rawuhipun wonten Praja Negari Ngastina. Wis kemawon dadosaken
bingung gurawalan manahipun jeneng aduh Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yayi kula nuwun sewu. Sewu-sewu kelapatanipun ingkang ngraka ing Mandura Tadhawadana din sakmenika kula katimbalan sowan wonten Praja Negari Ngastina menika wonten mangke ingkang tansah kula antu-antu menika namung sabda pangandika paduka. Lha saking mriku kula nuwun sewu. Dinten sakmenika wonten ing pasewakan Parapatan Agung Negari Ngastina. Jengandikane bali dumateng wiswanipun ingkang ngraka ing Mandura. Kula badhe nyadhong dawuh, kula badhe nungsung pawarta. Keparenga paduka Yayi Prabu Jaka Pitanandang dumateng wiswanipun ingkang ngraka ing Mandura. Menggah menapa ingkang dados wigatosipun lan wonten dasar menapa wonten paduka nglempaken sangya para kawula ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelantan ingkang sampun. Mila saking menika menawi kepareng tumunten kawedharing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang saha para kawula sumangga Yayi ingkang ngraka dherekaken manjing wonten saklebeting kedhatonapan catur netra kelawan ingkang ngraka ing Mandura Yayi Prabu Jaka Pitana. Jagat pangestu Gurawaya pendhul jagat Yi Koko Prabu Baladewa kasinggihan pekaten. Nuwun sewu. Wontenipun ingkang rayi pun Duryudana ngaturi rawuh paduka. Koko Prabu Baladewa menika namung badhe ngrembak babakan inggih dinten sak menika sampun wonten setunggal candra negari ing Ngastina menika wonten wujudipun Brahmana enggal katon pandhita enggal ingkang samangke sampun cumandhuk wonten praja negari Ngastina. Inggih mriku mboten sanes kejawi ingkang lenggah wonten sak peperipun ingkang rayi. Inggih mriku Begawan Dewantaka, inggih Begawan Dewa Buddha. Mriku ing sak mangke tumuli kula angkat kula junjung dados nujung enggal wonten praja negari Ngastina. Tartantu jengandika sampun mriksa bilih nujung wonten praja negari Ngastina mriku setunggal Bapaning Durna lajeng ingkang angka kalih ingkang rayi ngangkat Begawan Dewantaka inggih Bapaning Dewa Buddha menika dados nujung enggal wonten praja negari Ngastina. Mekaten menggaturipun ingkang putra Koko Prabu. Nuwun sewu Yayi. Nuwun sewu. Babakan sinten kemawon ingkang badhe dados pujangga, badhe dados nujung wonten praja negari Ngastina menika boten dados menapa. Menika purba wasisanipun paduka Yayi Prabu Jaka Pitana minangka dados nalendra jagat tuwaipun para kawula, minangka dados pengayumanipun sangya para kawula wonten praja negari Ngastina. Menawi babakan pandhita sinten kemawon ingkang badhe dipun angkat dados pujangga wonten negari Ngastina ingkang raka sarujuk kemawon Yayi. Ingkang raka mboten nggadhahi pamanggih utawi kula mboten ngalang-alangi jenatan menika purba wasisa jengandika. Nggih. Nanging kula nuwun sewu. Menggah panemunipun ingkang raka ing Mandura menawi jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana menika badhe ngangkat sawijining brahmana, sawijining priagung kedah naliti langkung rumiyin. Pandhita kala wau pertapanipun wingking saking pertapan pundi? Lan nuwun sewu. Rumiyin muridipun sinten? Lah mbok bilih tasih wonten setunggal alur, setunggal trah kaliyan Bapaning Bandura ingkang cetha rumiyinipun duk nalikanipun tasih muda. Bapaning Bandurna, Bapaning Kumbayana menika anak muridipun Sang Resi Bargawa, ya Sang Resi Rama Bargawa. Kula saking mriku kula semanggaken dumateng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menawi namung badhe ngangkat sawijining nujung utawi pujangga brahmana enggal katon dumateng jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana, kula sumanggaken Yayi. Nanging kula nuwun sewu. Ingkang dados tandha pitakon mriku sanes kok bab perkawis menika. Nggih, Koko Prabu kados pundi? Nanging kula nuwun sewu. Wontenipun pandhita enggal katon. Pandhita kliyang kabur kanginan pun Begawan Dewantaka nggih Dewa Buddha menika. Teka jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturi rawuh. Angaturi pisuwanipun ingkang raka ing Mandura menika wigatosipun menapa? Sartanipun Begawan Dewantaka menika nggadhahi dasar menapa? Nggadhahi niat ancas gegayuhan menapa anggenipun sumandhak lenggah wonten praja negari Ngastina Yayi. Nuwun sewu. Sampun cetha dawuhipun sabda pangandikanipun Bapaning Dewantaka menika bilih piyambakipun rawuh wonten praja negari Ngastina boten sanes kejawi namung badhe murungaken utawi ing sakmangke badhe ngrukunaken antawisipun para Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Awit sinaosa dereng nate wanuh, dereng nate tumambu lan ingkang rayi Ngastina. Bapaning Dewantaka menika tansah ngulati dhumateng lampah laku jantaranipun kadang-kadang kula
Inggih kula kaliyan para Sata Kurawa mewah kadang-kadang kula para Pandhawa kados pundi anggenipun srawung ing atasipun tasih sami durasipun Prabu Barata tasih sami durasipun Hyang Wiyasa ing Saptawarga teka ing sakmangke padha damel daredah sami boten rukun perkawis mriku ingkang didamel ganjel manahipun Pupu Nemban Dewantaka lho samangke rawipun Pupu Nemban Dewantaka mriku ing sakmangke badhe damel sarana rukunipun antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa Koko Prabu mangke riyen Yayi mangke riyen wala taala lah kok dados cumeplong rasipun manahipun ingkang roking Mandura jalan kula nuwun sewu Yayi nuwun sewu mboten kuateges kula mriku badhe nyaruwus perkawis mriku-mriku babar pisan mboten nanging kula nuwun sewu sampun marambama kaping-kaping sampun mataun-taun ingkang kula ajab menika pasrawungan antawisipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa kaliyan kadang-kadang kula ing Ngamarta inggih menika para Pandhawa menika kapan to bisa rukun langkung-langkung wonten mriki sampun wonten brahmana utawi pandhita ingkang keduga sagah damel sarana rukunipun para Pandhawa. Iki Koko Prabu mekaten kula remen sanget ya kula remen sanget. Awit wonten mriki ugi sampun lenggah nggih mriku kadang kula ing Jodipati malah mangke pengangkah kula kadang-kadang kula para Pandhawa menika kersa cumandhuk wonten Praja Negari Ngastina. Menika mboten dadosaken perkawis, menika mboten dadosaken perkawis. Negari Ngamarta utawi negari Ngastina karengko kadidene negari Ngamarta piyambak dhumateng kadang-kadang kula para Pandhawa kula mboten badhe nyaruwus perkawis menika. Ingkang baku wah sing rembak kula matur kula menika sarujuk kula bombong kula remen Yayi Prabu. Wontenipun Sang Begawan Dewantaka nggih kepengin ngrukunaken Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Mekaten Koko Prabu. Nanging kula nuwun sewu. Menawi babakan menawi miturut atur pangandikanipun Pupu Nemban Dewantaka anggenipun badhe ngrukunaken damel tentrem antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa menika ing sakmangke wonten syarat-syarananipun. Lho, mangke rumiyin. Syarat-syarananipun menapa Yayi? Menika kedah ngurungaken perang gedhe ingkang winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Menika ing sampangke kedah dipun wurungaken awit miturutipun Pupu Nemban Dewantaka perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika ingkang dados sarana daredah antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa saken boten rukun. Mila menawi ngantos ing sakmangke perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun dipun wurungaken ateges dipun wigaraken sampun ngantos kelampahan ngawontenaken peperangan pabaratan antawisipun para Sata Kurawa kaliyan para Pandhawa. Berusaha mangke badhe damel sarana tentrem lan rukun antawisipun para Pandhawa lan Kurawa. Koko Prabu jagat pangestu para wayah Prabu jagat Pandhendra Jala Dewaku. Nuwun sewu Yayi. Nuwun sewu. Menawi sepisan Begawan Dewantaka badhe ngrukunaken Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa menika mantuk kula sarujuk lan kula gathuk menika mboten dadosaken perkawis. Nggih. Nanging kula nuwun sewu Yayi, kula nuwun sewu. Ing ngangka kalih babakan inggih menika Sang Begawan Dewantaka inggih Sang Begawan Dewa Buddha ingkang kepengin murungaken perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Nah menika kula nuwun sewu. Menika ingkang sajak nalisir saking anggreng-gering kautaman. Dasaripun menapa dene jenengan tiga paring dawuh kados mekaten. Nuwun sewu Yayi, nuwun sewu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika perang suci. Perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika perangipun utawi ingkang gadah damel ingkang kagungan kersa menika jagat. Perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika gawene jagat menika sampun kudrat pinesti wonten tulisan kudrat takdir antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Mila menika taun ana windanana mboten saged dipun wurungaken paripaksa perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika kedah dipun leksanani. Paperangan menika kedah dipun lampahi dening kadang-kadang kula para Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Nanging menawi bab sabda pangandikanipun Pupu Nemban Dewantaka kados mekaten. Yayi kula nuwun sewu. Koko Prabu kados pundi? Menapa kula dipun keparengaken kula badhe sapet jagong kaliyan pun Sang Begawan nggih Sang Penemban Dewantaka inggih Sang Penemban Dewa Buddha mriku. Nggih kula sumanggaken kemawon Pupu Nemban. Ana dawuh menapa anak Prabu?
Koko Prabu Baladewa ngersaken sak pejagong kelawan panjenengan. Iya, sak banjure kersane anak Prabu Jaka Pitana kepiye? Kula aturi majeng anggenipun rawuh. Kula aturi nyaket wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa. Bebremban. Oh iya. Yen to wis ndok keparengake aku tak kepareng arep maju sowanku ya ngger anak Prabu. Kula sumanggaken Bebremban Dewantaka. Anjreng kang puspita kasiliring samirana mbrek sekar kadung ngas kandhanya maweh raras retnaning griya Mastama sidam ngaring bawana langgeng anak Prabu Baladewa ing Mandura anak Prabu Balarama ana dawuhmu apa Begawan Dewantaka aja kaget kowe tak piji sowanmu ya lungguhmu tak kon nyaket ana ngarsaku wela mengko dhisik aku tak takon karo sampean yo sampean arep takon apa apa ya kaya ngono kuwi pambegane wong Mandura apa ya kaya ngono kuwi pranata carane negara Mandura lho dasarmu apa kowe paring dawuh kaya mangkono Bremban mengko dhisik ta yen to dipetung bab yuswa bab umur kuwi tuwa aku tinimbang Prabu Baladewa kowe tak dangu anak Prabu Baladewa kok sengguhmu lehmu mangsuli kelawan aku sajak kaya wis tepung suwe karo aku. Ning atase kowe iki tinemune taruna kowe kudu mbasani. Sartane kudu ngabekti kelawan Werda. Aku iki Werda, kowe taruna, kowe ngabektenana ngajenana kelawan aku. Ternyatane kepiye wae aku iki lungguh ning negara Ngastina iki aku sing disepuhke. Aku sing dituwake dianggep dadi pujangga aning praja negara Ngastina. Apa ya kaya ngono kuwi trajangane nata Mandura sartane apa ya pancen kaya ngono kuwi. Kawula Mandura yen to karo ratune dhewe. Lho, kusih Begawan. Kusih Bremban. Sik. Lah kok dadi kowe nyendhu kelawan ature Prabu Baladewa iki mengko dhisik. Aku ora basa kelawan sampeyan kuwi merga ana jalarane, ana dasare. Dasarmu apa, Gusti?
pranatan negara Mandura kuwi yen to kowe kepengin diajeni kowe ngajenana. Yen to kowe dipasani kowe mbasanana kelawan aku. Mula aku tekan kene iki aku kuwi wis suwe, wis mataun-taun srawung karo kadang-kadangku Prasata Kurawa. Aku wis mataun-taun srawung karo Yayi Prabu Duryudana. Tur nuwun sewu, praptamu tekamu ning Prajanagara Ngastina kuwi lagi wae, lak durung suwe. Tur yen to tak sawang seka Grigating paning almu kowe iki pandhita ingkang lagi wae madeg brahmana. Kowe ngoncat seka kasatriyan, kowe nglukar basa kasatriyanmu tumuli kowe mbusana kabrahmanan, kowe madeg brahmana. Tumuli kowe sowan ana kersane Yayi Prabu Jaka Pitana kowe arep dadi nujung negara Ngastina. Ya ngono ora? Lha ya wis ora dadi ngapa sinuwun, wis ora dadi ngapa. Yen to pancen kowe ora gelem mbasani kelawan Begawan Dewantaka ya ora dadi ngopo. Ya wis. Mergo pancen Prabu Baladewa kuwi ya wis kaya mangkono kuwi peratanane. Yen to kowe pengen dibasani ya kowe mbasanana kelan nata mandura Prabu Baladewa. Ya wis, ya wis. Ora usah dirembug mundhak kedawa-dawa perkarane. Iki mau aku ditimbali ngadhep ana ngarsane anak Prabu Baladewa. Ayo. Sinuwun maringa dawuh. Aku wis maju sowanku ngendikane anak Prabu Duryudana, Prabu Baladewa kepengin sak pejagong adu arep kelawan Begawan Dewantaka. Ayo ana wigati apa anak Prabu? Begawan Dewantaka. Ana dawuhmu apa? Aku tak takon karo sampean. Iya ya anak Prabu arep takon apa? Ancas gegayuhanmu. Ngrukunake para Pandhawa lan Kurawa kuwi dasare apa? Ya men rukun wae. Apa ya enek ceritane ngendi ana mataun-taun karo sedulure dhewe kok padha ora rukun. Sijine entuk kanugrahan sing sijine meri apa ya kaya ngono kuwi memper. Aku tak takon genti karo sampean. Kowe takon apa? Sampeyan ki ya kerep ngayomi Pandhawa, sampeyan ki ya mesti kerep ngayomi Kurawa. Teges sampeyan kulina rawuh ning negara Ngastina apa dene negara Ngamarta? Apa sampeyan ki ora pengin Pandhawa karo Kurawa ki iso rukun? Apa sampeyan ora pengin Pandhawa karo Kurawa iso tentrem kahanane, padha ora daredah, padha ora cecongkrahan ananing momat sinamatan daya dinayan? Apa sampean ora pengin kaya ngono kuwi? Lho. Yen to Pandhawa lan Kurawa rukun aku seneng wae, aku mathuk wae. Ning siji sing dadi abot penggalian nata Mandura ki siji. Mau ngendikane Yayi Prabu Duryudana, jarene Begawan Dewantaka arep ngurungake perang gedhe Bratayuda. Apa kuwi pancen nyata? Lho ngene anak Prabu ngene. Syarat karo kunane Pandhawa karo Kurawa kuwi waton perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun wis wurung. Mangka nuwun sewu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ki rak kejem. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi perkara sing wengis. Sebab ora wurung yen to nganti kelakon perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mesti eneng kono akeh kawula Ngastina apa dene Ngamarta ingkang padha ora mangerteni kenthang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyoke ngaradan. Wong-wong sing ora duweni dosa mesti padha tekaning pati. Tur ya mesti akeh prajurit-prajurit sing padha babak kulite, padha putung balunge. Padha ninggal kelawan kulawarganing mung merga perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kamangka sing melu perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi wong-wong sing padha ora duwe dosa. Apa sampean ya mentala nyawang kanan sing kaya ngono kuwi? Apa sampean mentala? Sampean takon bayangke kanan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sampeyan nyumurupana kawula-kawula kae sing padha ora duwe dosa. Apa sampeyan mentala yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kelakon sing dadi kurbane para kawula Ngastina lan Ngamarta dadi kurban mung merga ngrebut negara. Mangka nuwun sewu, kawula kabeh kae kawula cilik ki ora dikeparengake cawe-cawe melu perkawis kaprajan, ora dikeparengake melu-melu perkara rembug ning
kraton. Apa ya bakale kelakon? Perang kraton siji lan kraton loro. Kelakon sing dadi korbane para kawula. Kuwi padha karo kawula ki wis ngetahi nyamane kanggo nguripi para pejabat-pejabat priagung-priagung sing lungguh ning negara Ngastina apa dene Ngamarta. Apa ya tegel sampeyan anak Prabu? Apa ya wis pancen sampean ki ora duweni ati sing resik, ora duwe ati sing apik, ora iso nyawang kanane para kawula. Sik, Peneban sik. Ana perkara sing kudu tak benerke. Perkara apa? Sik to. Kok sampeyan arep ngurungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ki coba nuwun sewu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi sing duwe gawe dewa. Sing duwe gawe jagat. Mongko perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi kudu kok perang wengis, perang kejem, perang ngampyak awur-awur. Sing mbok kandhake kuwi dudu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi perang sing nganggo pranatan, ora kok sak geleme dhewe. Ora kok perang sing mung butuh mateni siji lan sijine. Ora kok teges perang sing butuh mateni prajurit siji lan prajurit sijine. Kuwi babar pisan ora. Ning rak padha wae. Mesti neng kono ana korban, mesti neng kono nuwuhke korban. Mbuh kawula Ngamarta, mbuh kawula Ngastina mesti bakal dadi korbaning perang gedhe Bratayuda. Saiki aku tak takon. Kowe arep takon apa? Negara Ngastina karo negara Ngamarta, Kurawa karo Pandhawa ora rukun, kuwi ana sababe apa ora? Lho, Yen to miturut aku ana sababe. Mungguhmu piye sababe? Sababe ya dasare kuwi mergo nalikane ngrebut negara Ngastina nalika semana Yayi Prabu Kurupati wis diparingi kalungguhan minangka adipati ana ning negara Ngastina. Kamangka pestine sinuwun Prabu Pandhudewanata nalika semana lamun to negara Ngastina, lamun to para Pandhawa wis ndungkap dewasa negara Ngastina kudu dibalekke marang panguwasane para Pandhawa. Kuwi rak mung crita. Sampeyan ora ngerti kasunyatane. Sampeyan mung nampa crita jarene karo jarene. Iki sing wis buntas kawruh. Pendhita Kleyang kabur kanginan kendang kebaraten wis ta saiki nuwun sewu timbang kedawa-dawa kahanane. Negara Ngamarta kuwi duwe pujangga loro. Siji Ratu Ireng Cemani, loro pamonge Pandhawa sing jeneng Semar Badranaya. Kuwi menungsa loro kuwi ingkang tansah benthik-benthike antarane Pandhawa karo Kurawa. Menungsa loro kuwi sing gawe dardah, gawe srana ora rukune Pandhawa karo Kurawa. Mula wong loro kuwi kudu disirnake, wong loro kuwi kudu digawe patine, dimen rukun Pandhawa lan Kurawa anak Prabu Baladewa. Aja muntap lir kentap duka yayasine pi netra kocak ngondarandir hidup nyomang ngolon cokro adeni rambarana panus maling jajalan sekretaning bana iblis lanat wila pancen menungso rata tanan menungso murang toto Begawan Dewantaka ana dawuhmu apa sajak mbranang pasemonmu kowe ora nrimake karo ngendikane Begawan Dewantaka pancen aku ora nrimake sing dadi aturmu kuwi mau aku tak takon karo kowe ngerti ora aku ki sapa kowe ngerti ora ayo kowe iki sapa? Kok takon karo aku. Sampeyan kuwi Nata Mandura Prabu Baladewa. Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi sapa? Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi sapa? Aku tak takon karo kowe. Ayo Ratu Mandura ki piye to ki wong ki? Anak Prabu Duryudana. Boten dawuh.
Sampeyan ki jane ndek kadang ki waras napa ora? Lah kok takon awake dhewe radong. Prabu Baladewa ki kadang werdane Yayi Prabu Kresna. Kowe ngrasani adikku? Kowe ngrasani adikku Natandrawati? Kowe ngrasani adikku Ratu Ireng Cemani sing dadi bab utawa sabab darat-dantarane Pandhawa karo Kurawa? Ya wis yen mangkono sakarepmu. Sakarepmu Begawan Dewantaka. Yayi Prabu kula nyuwun pamit. Babakan anggenipun Begawan Dewantaka badhe ngrukunaken para Pandhawa kalan Kurawa kula sumanggaken. Nanging menawi Begawan Dewantaka menika sampun ngraosi dumateng kadang kula Yayi Ndrawati perkawis menika dak kula kandhaken dumateng kadang kula Ndrawati. Lah wong ngene. Narya mangsit pindha kumbang angat saping tawang susuh angin ngenting gone susuh angin ngenting gone Pupun Bantiwantaka mriku atus pundi kawantanipun sampun kados mekaten. Wis ta. Ora sambok gagas. Sampeyan ndek kadang muringan kaya ngono, sampeyan ndek kadang sing ana keputusan sithik ora trima, keputusan sithik ora sarujuk. Ana atur sithik mesti maido wis ora patut babar blas ta dadekke pujangga anak Prabu. Iya. Wong perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi sing digawe Pandhawa karo Kurawa kuwi perkarane wong Astina karo wong Amarta. Nah kok dadi Prabu Baladewa ki wong Mandura kok arep melu-melu anggepe apa? Ratu macem apa kaya ngono kuwi? Wis ora sambok gagas ora sambok penggalih. Sing bakal arep ngantepke kelawan atine anak Prabu Jaka Pitana. Kados pundi? Sampeyan rak wis sarujuk to yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun diwurungke. Nggih kula sarujuk kemawon. Sinaosa samangke wonten kurbanipun inggih menika Kakang Prabu Ndrawati kaliyan Kyai Semar Badranaya. Bagus, bagus. Begawan Durna. Wonten maring dawuh Bremen. Kowe rak ya sarujuk to yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungke kowe sarujuk. Oh, kula sarujuk kemawon lho Penemban. Kula menika sarujuk kemawon. Babagan perkawisipun samangke badhe manggi kawontenan kados pundi kula menika namung manut, kula menika namung nderek. Kula menika sedika ngestaken dawuh kemawon. Sinaosa wonten kurbanipun inggih menika anak Prabu Ndrawati kaliyan Semar Badranaya. Mboten napa-napa, Semar menika mung kere. Ora mboten badhe mempengaruhi dumateng para Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Mangkono Begawan Durna. Nggih, nggih, kula sarujuk, kula sampun mathuk. Sampun kula antepi, kula sampun sarujuk nyengkuyung dumateng panjenengan Kakang Penemban Dewantaka anggenipun badhe ngurungaken perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Iya, iya, Yayi Durna ya, sengguni wonten dawuh Penemban. Kowe rak ya wis sarujuk yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungake. Nggih kula sarujuk mawon. Malahane Kurawa mboten ketayalan nglakoni peperangan. Pandhawa ugi mboten ketayalan mati mungsuh para Sata Kurawa. Iya. Raden Werkudara ana dawuhmu hawa.
Dewantoku bapakku. Raya wis sarujuk yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungke. Aku sarujuk, aku mantep, satane aku mathuk. Wah, gunane opo cecongran? Gunane opo? Dadaning pasulayan iki ana, dilakoni terus dirasake terus karo Pandhawa lan Kurawa. Wah, sing tantu-antu, sing tandani mataun-taun. Kapan boyo Pandhawa lan Kurawa bisa rukun? Mangkono Werkudara. Yo. Ya. Apik nek kowe wis sarujuk apik Werkudara. Janaka Wonten dawuh pepurban. kowe raya wis sarujuk yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungke. Mboten konami kula reba-reba pisang kula sarujuk pepurban. Kabeh wis sarujuk lho anak Prabu, mung kari ngenteni dinane kapan kudu ngrangket Natandrawati kelawan kudu ngrangket sing jeneng Semar Badranaya ing Karang Kadempel. Nggih. Yen to bab krawis ngrangket kelawan Koko Prabu Ndrawati kalawan ngrangket kelawan Kyai Semar Badranaya kula semanggaken dumateng Paduka. Pepurban Dewanto kanggenipun badhe ngrangket kados pundi nglampahi perkawis kula salajengipun. Iya anak Prabu Duryudana iya anak Prabu. Sidhem jroning pasewakan Madya Agung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama. Tidak madaring pasewakan negari Ngasina iku semanten datan mobatan musik. Legek nganti kaya pratima golek kencana nata ing Ngasina. Nalika semanten dadosaken kanjeng menungga warju. Warju jaring wong inang warju jaring maca. Inang durung abang, durung wandhe kasaru dasaring pertala. Biak ngarsana tekeping puri waseban punamu. Kasaru dereng ngantos paripurna. Anggenya sami mbal wacana praptanipun utusan saking Karang Kadempel. Nenggiat Maja saking Kelurah Semar Badrana nggih Sang Kelurah Petruk Antrong Bolong Semawen Kelurah Bagong. Reber-reber mindhang wonten daturipun raja negaring sedaya kagiat sang kang samya mulat.
Sinongati Sinongati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ana bale lumut amra kanggan awita denceng-dencengan Paman Arya wonten dawuh anak Prabu nembe kemawon kula kelan panjenengan raosan kelan pun Kyai Semar Badranaya laku teka mriku ingkang sowan wonten mriki atmajanipun Petruk kalian Bagong minggah wonten Datuli Praja negari Ngastina. lah kutuk marani sunduk Gong anek apa ya anek apa-apane awake dhewe lagi wae tekan kene kok Ndara Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk iki werdine apa le rasa wedi tru rasa wedi santai ae kok ngomong wis diniati mbelani bapak heeh mbelani Sinuwun Puntadewa mbok kepiye kanane wae etel wae lho heeh karo ngombe susu enake ra jamak kok adem-adem ngene iki nyekel susu anu ngombe susu ra ya enak banget to tru heeh ha iya ngombe ra mung dicekel kowe iki poso apa piye wong disuguhi susu enak-enak kaya ngene kok kandhane kok tanggung nek mung dicekel diombe heeh wis gek matur wae rasa wedi entuk bagian susu rong urung iki Gong engko ra ya tekan kono kowe entuk sing pink apa sing coklat to lho pink karo coklat piye to kira ana sing rasa stroberi heeh delale aku entuk sing rasa coklat oh ya ora apa-apa aneka rasa iki ya di nikmati tenan kaya Tru. heeh Wis gak matur rasa wedi, gabyok susu kok kene kono. iya iya heeh Petruk wonten dawuh sinuwun padha slamet kamu ning Praja Negara Ngastina Berkah pamujinipun Sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken wilujeng sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun tatampa pangestu Tampanana kepareng sampun kula pun ndhiakarya jimat maripin dari kasantosan Bagong padha slamet kamu berkah pamujinipun Sinuwun Prabu Duryudana pun wilujeng mboten manggalangan setunggal menapa sawanipun ingkang abding Karang Kadempel Sinuwun Prabu Duryudana bekti kula kunjuk tatampa pangestu Tampanana sampun kepareng kula pundi prayogan Bagong sampun boten ingkang prayogi Petruk lho Ndara Werkudara niki yo lho kok lenggah teng mriki Ndara yo sakawit aku sowan ditimbali dening Duryudana kakangku padha slamet aku tekamu kok tekaku padha slamet kamu wah Bagong ngapa anu pripun Werkudara ki selawase urip ra tau ngombe susu kok iki disoroh-sorohke ya pisan-pisan biasane mung nyekel kok sampean ki nyekel wae nek pas lagi kebeneran wektune ayo to duwe bojo telu kok ya ora nek kena digunakake babar blas sitok-sitok sangka gedene sampean kuwi kok ora wah ya padha slamet kamu Bagong wilujeng Ndara Werkudara bekti kula kunjuk tatampa
Pangestuku Tampanono. Nggih nggih sampun kawula pundi kadya jiman. Petruk padha slamet kamu. Ndara Janaka. Iya. Wilujeng. Wah jan aku disusune ndi Kang? Iki anak gelem ngombe ngono aku. Wah jan aku ngombe susu iki utekku rada piye ngono ya Kang. Wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Janaka. Ya iya Petruk. Pangestuku Tampanono. Sampun kula pundi? Bagong padha slamet kamu. Sampun mboten kirang prayogi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Ndara Janaka. Iya. Tak tampa pangestuku Tampanono Bagong. Nggih, sing putih dugi mriki punan. Apa iki, Kang? Susu, Tru. Putih banget iki, Glo. Ah iya ora. Perawatan apa ya, Tru? Apane? Wedhuse lho, kan susu kambing ta, Tru. Ora wae aja neko-neko sik. Heeh, iya. Nggih, Ndara Janaka sampun mboten kirang prayogi sowan kula, Ndara. Iya Bagong iya. Nggih. Petruk, Wonten dawuh. janur kula kadengaren sowanmu tanpa tinimbal ning Prajanegara Ngastina. Ana wigati apa? Apa pancen sowan saka karepanmu dhewe? Apa diutus dening wong atuamu Semar Badranaya? Kepareng matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana lepat atur Diagung Pangaksami. Ya, ora dadi ngopo? Nggih, sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk, ndung kaping angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya. Inggih. Pamongipun para Pandhawa ingkang kadempel inggih menika kula dipun utus dening tiyang sepuh kula inggih menika Rama Kyai Semaya dawuh kaliyan kula supados sowan wonten praja negari ing Ngastina. Yo. Menggah menapa wigatosipun nalika semanten kula sakulawarga bapak Gareng kula kalih Bagong kula ditimbali sowan wonten praja negari Ngamarta. Kaget penggalih kula sareng kula sowan wonten praja negari Ngamarta kula mlebet teng Datulya praja negari Ngamarta. Lah kok teng mriku sing enten ming Sinuwun Puntadewa kalih Ndara Kembar. Lah di sini timbul pertanyaan Tegese piye? wonten mriku tukul tandha pitakon saking salebete manahipun bapak kalih anak-anakipun. Eneng ngendi Pandhawa kok gotang ora genep 5, Pandhawa mung ana 3, ha sing 2 teng pundi? Bapak ndang ngoten kalih Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Puntadewa paring dawuh, bilih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka dinten sak mangke nedheng mapan wonten negari Ngastina. Mongko nuwun sewu, Sinuwun Puntadewa niku sedih. Sinuwun Puntadewa niku ngrantes manahe, merga Pandhawa niku yen ora ditunggoki siji Ndara Werkudara, 2 Ndara Panengah inggih Ndara Janaka, Pandhawa mriku prasasat pepes bayu kang tapis mboten nggadhahi daya kekiyatan menapa-menapa. Pramila kula nuwun sewu. Sowan kula mriku sak mangke kula dipun utus dening Sinuwun Puntadewa, mboten sajami kula badhe ambayongi dumateng kondoripun inggih menika Ndara kula kalih ingkang dinten sak menika mapan wonten mriki kula badhe mboyongi wangsulipun Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka badhe kula boyong wangsul wonten praja negari Ngamarta. Menawi kepareng kaboyong kula ngaturaken panuntung tanpa pepindhan. Nanging menawi mboten dipun keparengaken kula mboyong Ndara kula kalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka ukara ingkang sangajengipun kula pasrahaken dhumateng Bagong. Ngapa ya, Tru? Ayo piye? Kesepakatane mau piye? Nek Ndara Werkudara karo Ndara Janaka diparingake kondur, matur nuwun. Nek ora piye? Lah nek ora ya nuwun sewu sinuwun. Kula aturi jaga jagang sing jero, batang sing kandel, rawe-rawe rantas malang-malang putung. Dikaya ngapa kanane taun ana windanana nek kula dereng wangsul wonten praja negari Ngamarta kok mboten nganti kalian Ndara kula kekalih mati teng negari Ngastina kula wujude Ndara. Mekaten atur kula. Pun sumangga samangke kados punjakenipun badhe menggalih napa diparingake napa mboten kula nyuwun dawuhipun sing cetha. Tutu poin mawon anggen kula matur merga niki kula buru-buru. Selak kawontenan negari Ngamarta menika geger. Sebab yen niku wau panenggak Pandhawa kali panengah Pandhawa nek mboten lenggah teng negara Ngamarta niku kanane getir, kanane werit, kanane wingit Ndara. Sinuwun Prabu Duryudana kula aturi menggalih. Puwurwan, Ana dawuhmu apa anak Prabu? wonten setunggal perkawis malih. Wela. Negara Ngastina ki lagi wae nganake pasewakan kok perkarane werna-werna.
Piye anak Prabu piye? Mriku Punakawan Petruk kalian Punakawan Bagong kepengin amboyongi dhumateng wangsulipun kadang kula panenggak kalian kadang kula panenggah Pandhawa. Aku wae sing tak maju anak Prabu. Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang. Pindha gombang ngajabing tawang. Tungcak apa? Ngapa to, Gong? Susune iki dintekke sik mangkene. Ngerti dadak ora drak ora ngono. Ya wis ora usah dienggo perkara kok ora. Sijine ya melu gong, sijine melu krimping. Wis tokno wae to Gong ora. Heeh. Sijine dadi juri barang. Nuwun sewu niki wonten Brahmana. Sampeyan sinten menemban? Punakawan Petruk nggih. Tepungke wae iki nuju nganyar negara Ngastina. Ya aku Pandhita Klyang Kabur Kanginan Kendhang Kebaraten. Aku pujangga anyar ning negara Ngastina. Aku Pandhita Klyang Kabur Kanginan Kendhang Kebaraten. Aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha Petruk. Ngaten menemban. Iya. Lho kok majeng paring dawuh kalih Petruk enten apa? Petruk kowe ngerti ya kados pundi? Yen to kowe njaluk baline bentaramu sakloron ya kuwi Raden Werkudara karo Raden Janaka takon bali ning negara Ngamarta sing gedhe pangapuramu ya Petruk. Aku ora ngeparengake. Lho, nuwun sewu. Panjenengan boten ngeparingaken kedahipun sinuwun Duryudana ngeparingaken sebab kula nuwun sewu kula wonten mriki menika sowan wonten ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Kula mboten sowan wonten ngersanipun Sang Penemban Dewantaka. Kula mesti nyuwun dawuhipun sinuwun Prabu Duryudana. Ya mestine wae ngono Petruk ning wiwit wektu sak candra kepungkur aku diangkat dadi nujung pujangga negara Ngastina. Pangestune anak Prabu Duryudana kuwi gumantung marang idi palilahe Begawan Dewantaka. Oh, ngaten. Iya. Mula nek kowe njaluk baline bentaramu sakloron sing gedhe pangapuramu ora tak paringi. Palilah. Ora tak keparengake mula kowe bali ya Petruk. Lho, nuwun sewu. Wong Petruk niku dereng ngerti, Petruk niku dereng mangertosi sababipun napa kok ndara kula saklara niku mapan teng negari Ngastina Petruk niku dereng drong. Perkarane lan dasare napa kula dereng drong kok. Kula dikon wangsul panjenengan Sang Begawan Dewantaka kok paring dawuh menawi mboten keparengaken kula mboyong bendara kula kalih. Petruk wonten dawuh, ngerti ya. Wektu dina iki aku ya Begawan Dewantaka wis kelakon keduga bisa ngrukunake antarane Pandhawa lan Kurawa Petruk. Aku ingkang keduga bisa ngrukunake nentremke antarane Pandhawa lan Kurawa. Aku ingkang keduga bisa ngrampungi daredah antarane Pandhawa lan Kurawa. Mula kang saka kuwi tak jaluk kowe bali ya. Tak jaluk kowe bali ya. Ora ana gunane bentaramu sakloron mapan ning negara Ngamarta. Merga Pandhawa karo Kurawa wektu dina iki wis rukun, wektu dina iki Pandhawa karo Kurawa wis rumaket meneh kekadangane. Tak jaluk kowe bali ning negara Ngamarta malah yen perlu matur karo anak Prabu Puntadewa karo si kembar Nekula Sedewa. Kon mlaku boyong ning negara Ngastina sisandene nyawiji dadi siji ning negara Ngastina Petruk. Kagyatri sang kapirangguri nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Nuwun sewu nemben. Nuwun sewu kula kok kaget, kula kok rada makdhek ati kula. Sareng kula midhanget pangandikanipun Begawan Dewantaka. Piye rasamu piye? Nuwun sewu nemben. Pandhawa kalih Kurawa niku selamasin urip selamanya itu selamasi urip selamain gesang mriku mboten saged rukun. Pandhawa lan Kurawa mriku mboten saged tentrem. Ya sinaosa Ndara Werkudara rawuh kaliyan Ndara Janaka rawuh teng negara Ngastina niku mesti
dhateng manahe para sata Kurawa niku mesti pendak-pendak mesti enten gegrundelaning manah. Ya sing baku nek kowe arep mboyong kelawan baline bentaramu loro tak sumanggakake ya tarena dhewe karo bentaramu nek aku Blakasuta aku ora ngeparengake Petruk wila. Den, Apa Petruk? Ndara Janaka, piye Petruk? Engko ta kondur ta Ndara. Sinuwun Puntadewa niku teng negara Ngamarta niku ngantos nangis. Sinuwun Puntadewa niku nangis merga sampean-sampean kekalih niku mboten mapan teng negara Ngamarta uncat saking kesatriyan. Mbok engko ta. Mbok engko ta kula kanthi kondur teng negara Ngamarta mesake ingkang raka. Wah, Taunono Windonono aku ora bakal bali menyang negara Ngamarta. Aku bakal suwita, aku bakal mapan ana ngersane ana negara Ngastina. Aku bakal suwita ngersane Dewantaka bapakku Petruk. Aduh. Ndara Janaka mboten kersa kondur. Ora Petruk. Taunono Windonono aku bakal mapan ning praja negara Ngastina Petruk. Kowe ayo. Nek pancen kowe arep mboyongi karo bentaramu sakloron tak sumanggakake. Ning ngature bentaramu sakloron wae wis ora sarujuk ora gelem yen to diboyong ning negara Ngamarta. Malah kowe tak menehi dawuh ya Petruk. Kowe tak menehi dawuh. Iki mau Pandhawa karo Kurawa wis rukun. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mesti ya kudu tak wurungake Petruk. Mundur. Gong, Kok maju to le? Meneng wae, MC-ne aku. oh ya. Lungguh kono penake. Ha, Kuwi susuku ra diombe lho kowe. Wah. Aku ngelak ya, Gong, aku ngorong aku entuk wedang e. Iki 2 gelas mbok tak ombene siji. Ya wis kono sing kiwa, aja sing tengen. Sing tengen wis tak ombe kuwi wis tilakku. heeh. Sing kiwa wae. Sing gelasé gedhe apa cilik? Sing cilik lho sing kiwa. Gedhe sisih ngono kok. Ngawur ora senengane. Iki ana wong matane kaya ndok ceplok. Matamu kuwi. Sampeyan sapa, Mbah? Aku Begawan Dewantaka. Lah Begawan Dewantaka, pendhita anyar kowe. Iya. Pendhita anyar ning gapitmu ora kepeneran ya kowe. Mengentuk gapit turahan kowe. Lah aja sak geleme dhewe ngembe kelawan Begawan Dewantaka. Ayo, apa-apamu pono kawan. Kowe iki mengkere-kere kok kowe arep mboyong nglawan bentaramu sakloron. Dudu kok kuwi perkarane penemban. Oke, ora masalah, ora dadake perkara. Yen to bendaraku loro ki ora kersa, ora kesdu, ora pok keparengake tak boyong ning negara Ngamarta. Ning siji sing dadi atine Bagong runtik. Sing dadake atine Bagong rumangsa nek. Apa ya, Tru? Ambo. Kowe leh mung raket ukara piye? Wah, kok ya lali to ya. Sing gawe Bagong atine ora mathuk siji. Apa? Sampeyan arep ngrukunke Pandhawa karo Sata Kurawa kuwi wis sip, kuwi wis bener. Pancen kuwi sing tak jangka. Pandhawa karo Kurawa kapan iso rukun? Kurawa kuwi nek tekan negara Ngamarta mesti pendak-pendak gawe geger. Kurawa nek tekan negara Ngamarta mesti pendak-pendak gawe kahanan sing ora prayoga. Kuwi sing tak jangka Pandhawa Kurawa rukun. Ning. Siji perkara sing gawe ora trima atine Bagong, sampeyan arep murungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, sampeyan arep murungke perang gedhe Bratayuda. Ki sing gawe ora trima atine Bagong iki. Wilah. Aku tak takon karo kowe apa kowe tegel, apa kowe mentala nyawang kahanane para kawula. Sing padha ra duweni dosa ora mangerteni kenthang kimuling lakon pojok plereting kahanan kesempyoke ngaradan perang gedhe Bratayuda. Dudu kok kuwi, Mbah. Sing dijangkai dudu kok kuwi.
Sing dijangkahi dudu kok patine kawula sing padha ora paham-paham masalah kuwi ora. Ning Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi gawene dewa. Kuwi wis pesining kodrat. Gusti iki wis nulis ana ing Lauhul Mahfuz antarane Pandhawa lan Kurawa ora bakal bisa rukun lan antarane Pandhawa lan Kurawa besok lamun titi wayane mangsa kala kudu nglakoni Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kuwi wis ditulis ning tulisan kodrat takdir. Apa, Tru? Mbok, awe aku ora tau ngaji ya, Gong. Wah. Payah wae tak jakne ya ming mendonong tok. Kuwi wis ora iso diselaki, kuwi ora iso diowaki peneman. Nek kok sampeyan rekane kok arep ngurungke Perang Gedhe Bratayuda jajal tak takon, sampeyan ngerti werdine Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun ora? Perang Bratayuda enek pira sampeyan dong ora? Enek pira? Kapirang dadi pirang periode? Pirang macem? Yen ta miturut ana pira? Ana 3. 1 Perang Gedhe Bratayuda, 2 Perang Bratayuda, 3 Baratayuda. Kuwi beda-beda kabeh. Perang Bratayuda, Brata kuwi teges laku, Yuda kuwi wis ngarani perang sing nganggo laku. Yuda kuwi tegese perang, Brata kuwi tegese laku, perang sing nganggo laku, ora mung perang ngampi awur-awur. Neng perang sing nganggo tatanan, Mbah. Sampeyan aja sak geleme dhewe. 2 Perang Bratayuda. Branta kuwi teges katresnan, Yuda kuwi wis ngarani perang. Tegese perange wong sing lagi nglakoni katresnan utawa kasmaran. Tresna kelawan derajat pangkat, tresna kelawan negara siji lan sijine diperjuangke. 3 Baratayuda. Barata wis ngarani Pandhawa Kurawa kuwi trahe Prabu Barata. Kuwi perange Pandhawa karo Kurawa, perange trahe Prabu Barata. Ya kuwi Pandhawa karo Kurawa putune Sang Begawan Sawatra. Mbah. Wah. Aku lali putune Sang Penemban Wiyasa. Putune Sang Penemban Wiyasa kuwi sing digawe Pandhawa karo Kurawa. Saiki tak takon, sampean ki sapa? Hah? Sampeyan ki Pandhawa ya dudu, Kurawa ya dudu, meng kaya ris-rispa. Ris-rispa kepiye nemplek rono, nemplek rene ora ana gunane. Mula sampeyan arep ngurungke Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun kudu iso. 1. Apa terus? Sak terus apa? Ambo. Buku catetanku kuwi mah lho, ambo. Aku kok ora nggawa buku catetan nyusu sik wae kowe. Duh piye ya iki ya? Mula sing gawe ratri matine Bagong sampean arep ngurungke Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ayo apa-apamu. Yen to kowe ra nrimake kelawan anane Begawan Dewantaka ning negara Ngesti ingkang bakal ngurungke Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun, ayo dudu eneng kene papan neter katigdayan. Oh! Dudu nang kene papan neter katigdayan nanging ning mlabar kawan kenteng waja jangan senencang. Ayo. Apa-apamu wis nglangkahi kandhane Begawan Dewantaka duka isa mboyong nglawan bendaramu sak kloron. Ayo. Wis ngalahke aku, ayo. Gage dudu nang kene papan neter katigdayan metu njaba Panakawan. Piye? Metu njaba. Wis kadung dinae susu kok metu njaba piye to? Lambemu gong ora. Ayo, dudu nang kene papan neter katigdayan Penemban. Gong Begawan Dewantaka bablas metu kowe bali mlebu. Kayak pendhita keclok. Loh. Keclok piye ta? Ora ngerti akal pikir, ora ngerti trik. Loh. Trik piye ta? Aku jane wedi arep ngadepi kamu, Tru. Lah piye? Wah, kerise gede banget ya. Keris cara Bali ya kamu. Kono mlayu aku mlayu tak tut kene mburine enek cagakku mung gondelan cagak. Sit aku muter bali rene. Wah, kok iso mbedengan ora lho, Gong ora. Ayo, anggepe apa ayo Sinuwun Prabu Duryudana ki ya ora apal. Ndara Werkudara, Ndara Janaka ki ya ora apal. Sampeyan ki
Timbali rene iki mung arep dikrenah cintrakane kadang-kadange sampean. Wah, Baguk. Kowe wis wani karo Dewantaka bapakku kudu wani ngadepi aku. Apa-apamu klontosi teng alun-alun negara Ngastina. Ayo tra metu tra. Ayo. Kriwian dados kerucukan ku dadi tangisan kawontenanipun Paman Haryo. Kanjengipun nggih. Anjir nyatanipun Panakawan Petruk kalian Bagong menika pancen estu pendak-pendak sowan Nalindra mesti damel Pancakara. Nggih. Sampun kula aturi masraken perkawis menika dumateng inggih menika pun Kakang Penemban Dewantaka kemawon anak Prabu. Oh, sampun waswantos lho anak Prabu. Ing samangke ingkang Bapak ing sakalima ugi ingkang badhe sak biyantu angrumajangi dumateng lampah utawi tindhaipun Sang Penemban Dewantaka menika anggenipun badhe murungaken marang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Maring samangke kula suwun dawuhipun Paduka anak Prabu Duryudana. Bencang dinten menapa dintenipun dipun mesthekaken sekalian kemawon. Anggenipun badhe ngrangket nyernaken dumateng Natandrawati kalian Kyai Semar Badranaya ing Karang Kadempel inggih menika mamongipun para Pandhawa. Nggih, Puwur Pandura iki. Iya. Nggih, menawi bab perkawis menika kula kinten samangke sagedipun rembak wonten samadyaning Kedaton Negari Ngastina. Mekaten anak Prabu. Nggih, kula saking mriku Paman Haryo Wonten paring ngadhawuh sampun ditiwanci purna Pasewakan Agung Negari Ngastina. keparengipun anak Prabu Jaka Pitana. Bubaru kang padha sibuk jenenge Sunadya Kundura Kedaton. Nok-non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan nggih. Nggih, ngatos-atos sampun kados lare alit Paman Padhari Sengguni. Puwur Pandurna. Wonten dawuh. Dimas Werkudara. Ana dawuh apa? Duryudana kakangku. Dimas Panengah wonten paring dawuh Prabu. Ayo ndak kanthi kembul bujana. Oning Pok Datulaya Praja Negari Ngastina Usumadya Daharan Kedaton Negara Ngastina. Oh, ngaturaken manung tanpa pepindhan anak Prabu, jengandika anyugata. Wujudipun daharan dumateng Kang Bapa. Ngaturke panuwun Duryudana kakangku. Ngaturaken matur sembah nuwun Kaka Prabu. Lajeng kula kados pundi? Paman Haryo Wonten dawuh. pakaryan kedah dipun rampungi. Nggih, nggih. Menawi sampun rampit pakaryan jengandika kula kanthi kembul bujana. Nggih, ampun dintekke lho. Mboten. Nggih. Nyuwun pamit anak Prabu. Ngatos-atos Paman Padhari Sengguni. Purna katining mananggilan. Arsa Sang Nata Kundura Kedaton saking Damparcara kinambit gambaran gandeng. Kadharaken Sang Jareng Puromban jadi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacara keprabon. Kaisa saking Mandura tindak nyosang Sri Narana lamun katon saking Pandhawa tansah sesanti kamulyane.
Sakti mulya